Selamat pagi, pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Vera ke daerah Sentong Rembut, Kecamatan Dampit. Oke, kita ikuti perjalanan. Mangke lek injing jam itu lek wonten panas, wonten sengenge dicaringaken enggak usah digedhong nggih. Nek mripate tok sing ditutup. Ora aku lak ngenteni suwe engko ndek puskesmas. Oke, kita sudah sampai di daerah Sentong Rembun, Kecamatan Dampit ya. Rumahnya ada di pojokan ternyata. Yuk kita main. Pojokan niku ta, Mbak? Oh niki, sing foto. Ini rumahnya guys. Lho iki jurang ae iki. Ngarepe iki. Masya Allah. Jadi seperti ini guys rumahnya. Anu ningali kamare bayi ini mawon, kamare nduk. Oh, pokoknya lek ndek isor ya seakan lek mari bayi. Ya kerengkelan ya seakan. Kok kamare bayi ini ndek kene apa ndek mburi? Di sini. Kok sampean pasang lampu sing 15 watt warna kuning ya? Oh iya. Heeh. Kok lek iso gawe dipanes seakan lek mari babaran ya. Iya. Ya wis sehat-sehat dicaringno lek isu gak pareng tarak bubuk aman lek ngantuk bubuk ya. Ya wis nyon. Sudah selesai kita mengantar Nyonya Vera ke daerah Sentong dan ini pemandangannya ya. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.